Iya Suryaninggo. kula Zaris Nailah Manda. kula Naili Malinaga. kula Anggala Zurwa Putri, dugi kelas 12 UNRI bunggal. Bade nyampeaken makna dugi tari sing sampun kita laksanakaken. Hmm. Hmm. Lagu lamunan ngandharake lelakon batin saka wong sing lagi nandhang kangen lan sepi. Ing saben wengi, nalika donya wis sepi lan atine wis ora isa diajak. Grukun. Deweke tansah kebawa marang lamunan lamunan lawas kenangan maning bar won sing tahu ditris nani ngadep ing pikirane kay runcing wit rontok nanging isih nyinggal bekas Mini Lamunan ibu dadi panglipur oleh nyata nanging bisa mewake hati singus kesel ngadepi kenyataan Deweke tansah bayange suarne Sme nganti cara merenipangun itu Konseng tangdha di bagian penting ing uripe. Senadian waktu ora bisa bali lan kenyataan wis owah, nanging ing pikirani sesambungan kuwi isih urip, isih nyala kaya geni cilik ing petenge wengi. Saben dino, rasa kangen kaya nganti ora bisa dipikirake. Nanging amarga bisa ketemu, siji-sijine dalan ngelamun dan nengarep-arep. Nanging ngelamun kuwi uga ora gampang. Kadang kala lamunan kuwi malah nglarani, nyalingake menawa rasa lan kenangan mung tinggal bayangan ing njero. Lagu iki kang jero, babagan tresno sing ora kelakon, rasa sing ora bisa diucapke langsung, lan pangarep-arep sing tanpa kepastian. Lamunan nggambarake coro ati menungso bisa gemantung marang imajinasi kanggo tetep nyambung karo apa sing wis ilang senajan mung ora ana ing pikiran. Nanging kuwi ora cukup pangayogo semangat urip. Mm. Kula aturaken matur suwun ingkang kata menawi lepat kita nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.